Pati kusuma mang ambar-ambar wara kukusing tupaku melon galon Kati kusuma kang mega membo Bathara tan samar pamoreng sukma sinaksmaya winahya ing sepi sinemen telenging kalbu pamboganing warana nar saking liya playa penga luyo pindha pecating sumena sumusuping rasa jati tan kawusen mancing wonten ing gumil sanggan sangaru kena gandha kocapok nalindring rancang pamot sang nata Prabu Panjergrahita ngawi sangganing para wadya abdi prajurit saking negari ngarancang pamot nalika semanten candrane nganti kaya ombak gegulungan
atraksi rene. Oh. Oh. Ah ya oh. Oh, ah. Woi, ah ya. Oh oh oh. Wah. Put. Wah. Oh, boy. Ah ya. Oh, wah. Put, put, wah ya, wah, put, wah ya, oh, weh. Supo kang mosko bersang yogi mani padaku pujo mitos yang widi santi. Supo kang mosko bersang yogi Agak madang agak. Ayah dah gadai. Panakawan Bagang Karapatra darangkat camplang kapakanjaran. Wah. Mitos ing yuang ditisa santi. Apa? Delok wayang yo. Nanti Nang dukun. bintang tamune sapa? Sing ditakoki kok udu dalange kok bintang tamune. Bintang tamune wong saka Ngabiraja kono, Pak. Mau mumet goleki kuluk tak delekke nang jero kotak. Kowe iki yo nakal kok ora. Mesake senengane ora. Heeh, Pak. Yo budal. Yo. Mitos ing yuang ditisa santi. Wah. Macet gundule. Bocah mitos ing yen widi santi. Ambos kubar santi. Gonge. Ambos bersang yogi mur wani padaku mitos ing yen widi santi.
sirahu abote koyo sirahu abote koyo ngene aku biyen dek urip gaweanku sombong aduh kulin aku sombong aduh aku biyen dek urip ora duwe apa-apa ning seneng aku aduh aku mitrai bojoku tak rewangi ning panggung ben didelok wong akeh ana sirah gedene semene kok iki mung cilik aduh abote manangku puja minta sing widi kok diomong lho Fokus aku itu apa gitu. Kanggo sobar sang yogi wani manengku puja minta sing wah jan aku nek gak udut sik nek arep budal ki rasane gak menak rumangsaku kok nyambut gawe ngopo-ngopo nek gak karo udut gak menak ya apa tak nyumet sik minta sing yang widi santi sumet kacar udutku kene ae lah wah sekian tenane udut irengan rokok ajaib disedot liwat meripat iso metu wah liwat kuping liwat irung wah aduh liwat kene aduh wis mesake sing nyebul peluke nganti mengguk-mengguk saltnik je tinggu sing anune dawa kan ngendi suka banget tuh kanggo sobar sang yogi mur wani manangku dinteni bos kancane ora dinteni karepe piye aku sek bintang tamu tekan kok gara-gara je Mas nih ya ampun mas kok ya ora ngenteni aku to ya ana karo bojone kok ya ora setia kawan Mas bali ya sike ya ampun gimana rek arep budal nyambut gawe kok sing wedok ora dinteni mau mlaku sak geleme dhewe sak karepe dhewe dhisik terus digorek sampean kok kepen demit wedok liya ya ampun masih arep nyambut gawe kowe aja ngregon-ngregoni ning kok ya pilabara dintenteni to Mas ya dinteni kok nek sampean ora gelem ngenteni aku kok ora tane iki tutup sini kok nek Winarno pengen piye to gato ya ampun sampean usengane kok ya ora gelem ngenteni ayo kok
Ayo, padha budal ning Ngastina aja nganti ngamarta. Aja nganti padha lali. Aja nganti ana sing keri. Dancuk kowe kabeh. Cuangkang krus sumbar Semangkang krus sumbar Molendo bumi konjing Malodha kuntar gatok lumemak kanya kang kumambang do sang Wisnu Bathara kang ngarsa nglebur wiyadi ing hong watati tabedebah keparat eneng alun-alun bae bocah cilik ngadeg nek aku ora lungguh ngisor ora imbang tetege karo awakku. Den. Dik. Sopo kowe? Ngaku kowe, Dik. Kowe takon karo aku. Lu, se. Awake cilik ning kok suarane gawedhi iki ya opo? Ya opo? Bocah nyolowadi ngewangi lho truk ngewangi no. Si aku tak nyerak ndoro setiake kae. Kae nemoni wadyabala sabrang. Kok nek aku ora metu ayo to.
Lho lah iya heeh. Ning empan papane aja lali dienggo lho, Kang. Siap-siap. Lho iki satriya ngingu kirek ndasmu. Menungsa padake kewan, aku mesti padake watu, sapi, jaran, terus saiki kirek. Ora berduli karo sing matane ombo. Den, ngaku sapa jenengmu, Den? Kowe takon karo aku. Aja luwih dhisik kowe ing wangsulan. Murta Dyagi, Mur Wangsulana, sapa kang dadi aranmu? Ditakoni durung bloko malah genti takon. Lumrahe wong ketemu ning dalan takon genti tinakon. Yo. Takon karo aku Gedi Bale Ratu Rancang Pamot. Walah mung Gedi Bale kok ning gleleng. Nek Gedi Bale mung sak jahe pol-polane. Ngono kok kemaki. Takon karo aku Tumenggung Gapit Seketeng. Tumenggung Gapit Seketeng diasar keprayata. Sapa kowe, Dik? Dak. Ngene-ngene kok anake telu lho, Mas. Ngene-ngene kok anake telu wayange pirang-pirang kotak. Ning imane dheke saiki mung dadi panjake ning mburiku. Takon karo aku. Senopati ning Darawati. Satra Garba Ruci Raden Arya Setyaki. Oh. Kowe sing jenenge Setyaki. Layak to layak. Dedekmu ora sepiro kowe kanthek ngayat kunting tangting. Bungkik kakik kowe ngadang ning ngarepane Tumenggung Gapit Seketeng. Takon marang aku, ora takon karo kowe. Ya ben aku ngandani kowe kok. Soale kan wawasanmu sempit. Mula aku ngandani karo kowe ben ngerti wayang kaya ngene iki wayang apa. Takon karo aku Panakawan Bagong. Wah, ya iki sing tak goleki. Setyaki, ana barat. Menungso sing ning mburimu tekan kene. Nek wis tekan kene tak gecek ndasak culek mripate mergo wis wani karo Ratu Gustiku Sinuwun Prabu Panjergrahita. Arep ngrangket ponokan Petra karo Bagong kudu iso nglangkahi kuwandane Raden Setyaki. Yen to kowe durung iso nglangkahi kuwandaku sengara kowe iso mula Sara Petruk lan Bagong Babarwawa. Lena pangir tebyak diadam ning marganing patimu ora minggat sing marawet sampluk pecah ndasmu ora merang tatal ngrajiawu ora minggat saka pengaruh tubruk gondangan mati dening aku kowe. Pun nggih gak sampean perang lho lah iya lah nggih. Awas. Wah. Hut. Awas wedhek. Sampluk pecah diadiamu sambato parap mungsu aku sing ora iso tenang kowe. Hut.
Oh, wayah mati aku. Wayah. Wah, waduh. Oh, cantik mutiar. Lo, ayah. Hut, wayah. Lo. Wah. Oh, wayah mati aku. Wah. Oh, ayo, waduh, kayak, wah, oh, waduh, wah, waduh. Jadamu we parap. Lho. Ora apa-apa. Alas kowe. Parap. Hut. Wah. Ah. Wah. Hut. Wah. Oh iya. Oh. Hut. Oh. Hut. Wah. Wah! Lolo. Oh. Yo, wah. Wah. Oh, ayah. Waduh, mati aku. Wah. Wah. Waduh. Waduh, mati aku. Woi. Wah. Pas kowe. Edian. Hah. Waduh, bayang. Wah. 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 Oh. Woi. Wah, wih. Wah. Wah. Ayau. Woi. Yo. Tak telang. Oh. Kowe iya ya wah ya wah semenjak hei lu lah hei wah iya
Yo. Yo. Ya. Yo. Cahok lunyu kaya welut kae. Oh. Hit. Yo. Ah. Hit. Yo. Ah. Ya. Yo. Ah. Hit. Ah. Wait. Ah. Walik ngayojan Hei amuk Surabrata Semara tembang yen padha-padha ndi wong-wong Amarta aku arep ngrangket Petruk karo Bagong ora sandadak ngetoni prajurit ora sandadak ngetoni senopati mungsu aku kowe ora bakal iso menang ayo wah wah ya wah yo ya wah jan what sopo mabur marah lho sopo kowe takon karo aku Ratu Pringgondani Raden Gatotkaca parat Gatotkaca iso mabur kowe yo pombo anggap aku arep kalah mungsuh tiap awas hit waduh hit yo wit aya yo hit wah yo wah aduh sambat kowe yo medun kowe ya yo le titeni le titenono kowe aduh yar kowe hit waduh woi waduh wah hey Gatotkaca parat awas wah ya bodoh wah woi
Wah. Oh ayah. Wah. Wah. Mati aku. Oh ayah. Oh ayah. Oh ayah. Oh yo. Wah. Weh. Wah. Wah. mbok marawasing sang katriku mulung mangrompa ing wadya Kurdo kura reka kiri wala panos maning jajalanan sekertaning bawon iblis lanat Bapa Pandurna ana dawuh apa nggih anak Prabu Panjergrahita sajak kaya wong kebingungan semune sira anggere Prabu Panjergrahita kaya wong keweden ana apa nuwun manggih Bapa Pandurna kula kinten paduka Bapa Pandurna piyambak ugi saged nyumurupi madaning pabaratan wonten alun-alun negari Ngamarta bledug mangampak-ampak mertandhaken bilih wadya saking negari Ngarancang Pamot sakmangke sampun tanding yudha lan wadya saking negari Ngamarta nggih banjur keparange anak Prabu kepiye nanging mboten wonten setunggal kemawon wadya saking negari Arancang Pamot ingkang saged keduga ngrangket Ponokan Petruk kaliyan Bagong nuwun sewu nggih nuwun sewu Ponokan Petruk kaliyan Bagong mriku jatosipun janjane kuwi mung diutus dening Kakang Semar Badrana supayane nyuwun ngambil wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada sepisan ping pindhone nyuwun ngambil wujuding Sekar Cangkok Wijaya Mulya kula mangertos sabab ingkang ngrembugi Petruk wonten ing Datulaya kula wau kula ingkang ngadepi kula ingkang menehi atur iya nanging nuwun sewu ing niat sejatosipun negari Ngarancang Pamot menika mboten ketaman pagebluk nanging negari kula negari Ngarancang Pamot menika ayom tur nggih ayem tentrem tur nggih jenjem
Meski mawon nalikanipun kula nampi dawuh saking Sinuwun Prabu Jaka Pitana kapurih kuling sak mangke damel srana ringking para Pandhawa sarana kula kedah mbeta minggat misaken Pandhawa kaliyan pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada ugi misaken Nata Ndrawati kedah dipun pisah kaliyan wujudipun Sekar Cangkok Wijaya Mulya amargi menika ingkang dados sedaya kegiatanipun para Pandhawa. Man, Ya, sik. anu Kakang Durna Citraksi rewel. Sampeyan ki nggawa bocah kaya ora diyem-yemi. Man. Iya. Man. Iya, sik. Ah, giliranku iki. Malah sak mangke. Anggenipun Petruk Kandung Bolong kalan Ponokawan Bagong. Badhe sak biyantu lawan tiyang sepipun inggih menika Semar Badranaya kula kinten menika inggih dados pamancatipun ingkang putra Luan. Ngene ya, Ngger. Oh. Nyektine ingkang dadi srana Pandhawa duweni kekuatan kuwi sepisan. Nata Ndrawati ping pindhone para Pandhawa duweni wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada ping telune Pandhawa dimong dening Semar Badranaya. yen ta jeneng sira Angger Prabu Panjergrahita iso nyirnake loro-lorone malah kepara iso nyirnake uga wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada kelawan wujuding Sekar Cangkok Wijaya Mulya tak kira ora bakal kangelan angel mijet wae nganti suwe banyu sinaring yen ta anak Prabu arep gawe srana ringke Pandhawa sartane mengko bakal kasempatan kang dadi panjangane anak Prabu Duryudana. Jojo muntaplir kenentat duka yayasinipi netra kocak ngondara andir Bapak Urban anak Prabu Panjergrahita dawuhmu apa? Mungkin dados ning kawuningan pangraos kula kok sak mangke Pandhawa dinten lan wekdal punika ugi mesti kemawon badhe tumuju wonten padukan Karang Kadempel ingkang sak perlu badhe nyekseni tuwin badhe sak yantu dumateng anggenipun Semar Badranaya nggadahi gegayuhan kepengin bangun kayangan. Purban menapa kula dipun keparengaken damel srana ringking para Pandhawa. Kowe arep gawe srana ringking apa nggih Angger Prabu Panjergrahita? Nur mangke. Sampun ngantos ngiyas dumateng ingkang putra rancang pamot. Sampun ngantos ngembe dumateng ingkang putra pun Panjergrahita. Kula aturi nyawang. Kula salin wujud sak mangke damel srana ringkipun para Pandhawa Purban. Sinokmaya winaya ing asepi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana taren saking liap layaping ngaluyup pindha pecating sumpana sumusuping rasa jati Ong ong ong
yen panjenenganing sun wis salin wujud kaya manggene ndak kira para Pandhawa bakal wedi yen to mbalak sartane ora manut apa kang dadi dawuh ingsun Bapa Penemban Durna. Lole kentos karo gembol. Manyar-manyar do ning dungkul wana alas dadi wana. Lah kok dadi teka. Oh iso salin wujud sok maneh Prabu Pandu. Ya mung sing setiti ngati-ati ngger duga-duga digawa. Kok merga ngene Pandhawa kuwi panggonane wong-wong ingkang lantip. Wong-wong ingkang tanggaping sasmita lantip ing panggrahita. Yen temengko anak Prabu Panjergrahita ora ngati-ati tenan, oh Sengara iso kelakon murungake Semar Putra nggone bangun kayangan. Sartane Sengara iso kelakon nggonmu duweni gegayuhan. Ya nampa sartane ngleksanani dawuh Angger Prabu Jaka Pitana. Bapa Penemban sampun waskuwatos. Menawi kula sampun majeng kula sampun temandang karya. Sakmangke kula ingkang aben ajeng kaliyan pun para Pandhawa kula badhe mirangaken Semar. Kula badhe matur, kula badhe ndamel cariyos ingkang saknyatanipun boten wonten kasunyatanipun. Kula badhe ngoman-oman Semar wonten ngajenganipun nata Ndrawati menapa dene para Pandhawa sakmangke ugi kula badhe budal Bapa Penemban. Oh, ngati-ati nger, ngati-ati anak Prabu. Pandhawa kumulung mangung siring prasata Kurawa kambak ongkes rokatite Petruk kantong bolong kula wonten maring adhawuh sinuwun Bagong endi lho lha kirangane wiwit pabaratan alun-alun negari Ngamarta Wadyabala Indraprasta campuh kaliyan wadyabalanipun Prabu sinten kala Panjergrahita nggih Prabu Panjer DP Panjergrahita nggih bleduk mangampak-ampak sampun sirna iya Petruk nggih mboten wancine udan kok kodhok muni niku pripun lho ana apa Petruk enten kongkang nyolot-nyolot malah mlayu-mlayu wah jebul dolanane Bagong Petruk wonten dawuh. Bagonge dikanthi dos pundi? Merga wektu dina iki
Yayi Prabu Puntadewa sak kadang Pandhawa 5 jangkep cacahe bakal nyengkuyung lumadir Kakang Semar nggone mimiti bangun kayangan. Lah nek ngaten iki bakal kelakon panjangane Bapak Semar. Iya Petruk. Wah. Terus wujuding pustaka Jamus Myang Jimati Lima Sada mengke dos pundi? Ya bakal dikanthi dening para Pandhawa. Yen ta wujuding Sekar Cangkok Wijaya Mulya ndak kira panjenenganing ingsun bakal konan gawa wujuding Sekar Cangkok Wijaya Kusuma Petruk. Petruk yen malegak leku bunga kang tanpa upama umbyak ing samudra tumekeng wentis alon gulung-gulungan alon kegulungan kok gulung-gulungan anggapmu terus gulung-gulung-gulung ngono apa kepiye bocah ngono suluk ku sing bener. Ayo aku ya ming tiru swargine keyongan kok ya nyalahno swargine keyongan ngono. Sing bener ki alon gegulungan ya nyuk. Nggih. Ndherekaken tindak Jengkara Paduka sembah kula ingkang ndherekaken. Ayo Petruk budal bareng-bareng ing kalangan Dempel. Monggo kula ndherekaken sinuwun Ndrawati. Surungan Mas kayune Parwa sejati pangira jagat kodhong kinarya pratapa kembang lintang saloka langit
wa suryan tensu kasirat bulan udan puncak angkasa bumi bengka pratiwi oyate ayu bojro Sirabing sang bang aku kumantos sing dalu jroning ratri tring wonten ingkang kacarita amung sang bang pratangga pati jedul saking barang wetan kaengan mega sarta gunung-gunung marandri kang bisa merbawani jagat raya wau kawususa wancine wis ngancik gara-gara Caneng-caneng naloka ngati langit Mambang tepas layan tau upaman eko lintang surya kusuma yana sumawa